para manungsa sing urip ning alam donya kabeh ana tata krama kabeh ana sing bau reksa aja gawe gara-gara yen pengen urip kaya aja gawe kanggo kita ben urip sempurna kudu iso ngomong rasa Swaku Demadi Rahayu Rahayu Tangeke padha wara di palenggahan saperlu mesti arep ngecas daya sedajana jajane isih pengko tanggal 26 ning iki pancen wis ora sronto karena wis kaya dene kentekan daya ngono ya. nggih Yang Terus niku Sing dirasake kabul kepiye? niki mboten kantenan Yang rasipun raga niku mboten kantenan Yang Sing dirasake aji gede Bayu nggih sami yang niku kula niku ambruk saking nika riyaya nika malam takbir tulisan iki lah sak derenge niku kula ngimpi kepanggih kalih Pak De Sukino ngimpine niku Pak De sing ngobati kula niku ya. ngono. Nggih. Dadi Nah kuwi niku sabanjure ngimpi niku awak kula radi menting niku ya. kuwi jenenge nunggal banyu nunggal getih. Carane sak turun dulu ya. Garis luhure turun ki biasane sisa nambani ya warise dhewe ngono ya. Cok ngono ya. nggih Yang Perlu diketeni kenapa kok kaya mengkono karena sosmed alami yen nonton babagan beritane para peneliti ahli BMKG sebagian nonton babagan bencana ngono ya. Nggih. Ada para ahli spiritual Nusantara ngono ya. nggih Yang Pancen iki medeni karena arep ana sejenenge tsunami apa megatras ngono ya. nggih Yang Lah nek nek dhewe diajarake babagan tsunami megatras kuwi sing digeco uji kan awake dhewe ngono ya. Nggih. Contone wingi kena megatras ana siswane sing mulih ning ngarsa dalem sing kuwasa Nggih. ning tata carane ora iso dipahami cara wong umum ngono ya. nggih Yang Kamu kok sing jenenge wong baline sing kuwasa ki wis tak omongake bola-bali carane maneka warna ngono ya. nggih Kamu kok nek belajar ning kene iki wis diajari babagan pangilmuane pinuju kasampurnan. Mbok piye carane ngono ya. nggih Yang Nek dalane sampurnane kudu kaya mengkono. Kudune kan ya menungso ora kuwawa ora iso mbatesi carane Gusti nakdirake ngono ya. Nggih. Intine wis dilakoni pangilmuane mbok kepiye jasadmu sesuk ngadepi tata carane sing dikersakne sing kuwasa intine ngono ya. nggih Yang Sing penting anggere nindakake tata laku tirakate mesti bakal oleh kanugrahan dalane ngono ya. nggih Kesempatan bengi iki aku arep ngajarake utawa nerangake carane wedaran pangilmu dhisik. Apa-apa kan kudu diwedhar dhisik pangilmune perkara lakune engko ning mburi layar ngono ya. nggih Yang Wis pernah do krungu durung babagan ajaran suluk Sukma Lelana? nembe niki Yang Aji Niku nate mireng ya. Nanging sejatine niku dereng mangertos nanging nek napa saking judule niku kados Raga Sukma niku ya. kaya dene padha ngono ya. Dadi ning ajaran suluk Sukma Lelana kuwi biyen kuwi sing gawe kuwi sing nyiptakake kuwi Rangga Warsita ngono ya. Nalikane Rangga Warsita kuwi tumeka ing pangertene pangilmuane lan lakune tumuju ning makrifate ngono ya. Dadi tahapane kuwi sing jenenge wong lelaku Sukma Lelana sing jenenge dalane kemakrifatan kuwi mesti ana lungguhe
ana papan panggonane ngono ya. Oh, nggih. Kodene nglakoni sing jenenge syariat. Karena apa sing jenenge syariat kuwi kanggo ngupayani babagan apa sing diajari, babagan aturan-aturan ya baku saka Gusti Kang Murbeng Dumadi ngono ya. Nggih. Nggih ya. Sing diamalake kanthi lahir tumeka batin. Karena hubungane kuwi ya ngaku tata cara menungsa, ya ngaku tata cara kepenge rahanan ngono ya. Nggih ya. Akane sing kaping pindho kuwi ana tegese sing jenenge lungguhe sing jenenge tarekat ngono ya. Oh, Nggih. Tarekat wis mudeng karepe apa? Ya kabul. Jawab plekan ya. Bingung ngono ya. Aji nek nuwun sewu, nek tarekat niku jalan untuk menyucikan jiwa. Jadi mangke cara bertemu dengan Tuhan Sang Holik itu caranya adalah mengenal diri pribadi. Nah, mengenal diri pribadi itu salah satu caranya adalah dengan menyucikan jiwa itu. bener kono ya. Nggih. Dadi lungguhe papan panggonane tarekat kuwi ya dalane kesufian. Sacarane sing wis dilakoni kanthi lakon tirakat babagan kulah jasmani lan rohani ngono ya. Nggih. Karena tujuannya apa? Nyerakake kelawan Gusti Kang Murbeng Dumadi. Kalawan proses utawa lakon tirakate secarane istiqomah ngono ya. Nggih. Jawane apa istiqomah kuwi? Tekun ya. Tekun ya. Carane tekun ki mau ngono ya. Nggih. Sing kaping 3 ana sing jenenge papan lungguhe hakikat. Kuwi maknane apa tegese ngono kabul. Hakikat niku nggih. Napa nggih sedaya ingkang tiyang niku dimaknai ngoten nggih. Aji Hakikat niku sejatine ingkang bener, sejatine bener niku. Ingkang bener ngoten niku. Dadi papan lungguhe hakikat kuwi nalikane menungsa kuwi wis oleh sing jenenge kemakrifatan. Sing sak temen-temene makrifat, sing wis iso temeka babagan fana ngono ya. Carane Jawa ki fanake suwung ngono ya. Utawa kesadarane ki wis ilang. Maksudnya kesadarane pribadine kuwi wis ilang. Kalawan kesadarane alam sekitare. Alam sajane ngono ya. Nggih ya. Lah mula kuwi sing jenenge menungsa kuwi bakal iso buka sing jenenge babagan carane legongan apa sing marakake ngribeti ngono ya. Oh nggih. Sing ngribeti babagan dohir lan batine. Nggih. Saengga iso tumuju kelawan Gustine ngono ya. Kuwi sing dijenengake menungsa sing wis tumeka lungguhe utawa dalane spiritual sing wis nglakoni sing jenenge proses tirakat ngono ya. Nggih. Lah sing kaping 4 kuwi ana sing jenenge lungguh papane sing jenenge makrifat. Kira-kira apa makrifat kuwi ngono kabul? Makrifat niku sedaya napa nggih? Kaderipun manunggal kalih Gusti ngoten ya. Aji Nggih sami niku cara dene niku ilmu manunggaling kawula Gusti ngoten niku ya. kuwi papan lungguhe makrifat kuwi kaya dene secarane bentuke utawa secarane anggone tumeka babagan lungguh sing paling inggil ngono ya. Nggih. Ya kuwi menungsa kuwi bakal ngerteni babagan hakikate marang Gustine. Nggih. Mula menungsa kuwi iso diarani kodene makhluk kang sampurna karena wis bisa tumeka papan lungguhe babagan spiritual manunggale kawula Gusti ngono ya. Nggih. Maknane kuwi ya manunggale kuwi carane ya ning masyarakat Jawa kuwi dilambangake kodene
curiga mancing warangka mancing curiga. Carane keris sing iso mancing kelawan kerangkane ngono ya. Nggih. Kerangkane kuwi iso manunggal kelawan kerise ngono ya. Nggih. Dong ngono ya. Nggih. Iya. Dadi papanungguhe patang perkara iki mau kang sinebut sing jenenge suwung. Karena apa sing jenenge suwung kuwi ya babagan lalakune makrifat. Nalikane menungsa wis tumeka babagan hakikat pangertene babagan Gusti kang murbeng dumadi kuwi. Iso ngerteni pambukane babagan suwung ngono ya. Nggih. Dadi sing jenenge suwung kuwi ya kaya dene istilahe masyarakat Jawa yen nggambarake kuwi rasaning wis hambar. Kesadarane marang lingkungane rasane wis hambar diatakake kondisine iki suwung wis ora duweni sing jenenge perwujudan utawa bentuk secara abstrak no ya. Nggih. Ananging sajroning kemasyarakatan kuwi panganutane kuwi pahame disebut sufi Jawa ngono ya. Nggih. Suwung kuwi tegese duweni makna sing beda. Suwung kuwi carane tegese iki kekosongan sing duweni nuansa kodene iso ngendhaleni babagan pribadine sing sampurna ki mau ngono ya. Nggih. Karena kesadarane sejati kuwi temeka ing pribadine kuwi ya kaitane babagan kepengiranan. Kuwi diterangake ana ing serat Weda Tama kang diterangake lamun alam semesta kuwi bakal dipapan panggone lungguhane makhluk sing urip kuwi dibedakake dadi rong perkara ngono ya. Kira-kira kuwi makhluk urip kuwi iso dibedakne rong perkara kuwi apa bedane sing sinebut ki mau ngono Kapul. Dereng mangertos ya. Durung ngerti. Dereng. Aji Niku dohir kali batin niku. ya sekolah bener ngono ya. Dadi ya iso disebut kaya ngono. Dadi sing dibedakake kuwi rong perkara kuwi kodene sing tak jenengake fana kuwi mau ngono ya. Tawa suwung. Yes. Dadine alam sing duweni ketetepan ya kuwi alam abadi. Konsepe kuwi ning sajroning pupuh pangkur bait sing sing ke-14 sing duweni unine ya kuwi sejatine kang mangkono wis kakean nugrahaning Hyang Widi bali alaming ngasuwung tan karem karameyan ingkang sifat wisesa wae winisesa ngono ya. Wis mulih mulane nira mulane wong anom sami ngono ya. Kuwi Jawane ngono ya. Nggih. Dadi tegese carane diterjemahake sakjane sing kaya mengkono ki mau wong kang wis iso duweni kanugrahan kelawan Gusti kang murbeng mati iso bali ning alam suwung ora mabuk babagan kadonyan sing duweni sifat kuwasa lan nguwasani ngono ya. Nggih. Bali ning asal mulane. Kaya mengkono kuwi mau iso kedadian carane wong kang sinebut kawula sing isih muda kuwi carane dijelasake kuwi alam sing kaya kuwi mau nyata lan dialami kanggo manungsa karena apa Serat Widyatama kuwi sinebut kodene alam suwung digambarake kodene asal papan panggonan sing bakal besok bali kalawan kanugrahane pangeran lho ya. Dawuh lho ya. Dadi alam sing dialami manungsa kuwi cara saiki iki disebut kuwi alam kinaon utawa pupuh gambuh kuwi baite sing ke-13 lho ya. Tegese alam kang inggil tingkatane utawa alam kang istimewa endahe ngono ya. Nalikane besok sliramu temeka ing alam suwung
manungsa kuwi diproses babagan kasampurnaning mati. Ya kuwi urip kang sejati karena duweni kautaman karena menungsa kuwi besok ning donya nalikane wis bali ning sing kuwasa kuwi bakal nemoni kanugrahan kebahagiaan karena urip sejati ngono ya. Lah nek ning donya iki kuwi dudu ukuran karena dudu sifat langgeng karena sliramu kuwi sih carane sih butuh materi ngono ya. Uripe iki sih butuh maneka warna. Kebutuhane wis lumrah umume karena nyandang jasad. Kuwi butuhe ya babagan donya rasa tak sebutake lak ya ngerti ngono ya. Si butuh mangan, si butuh ngombe, si butuh ngopi, ngerokok, si butuh kawin kasarane ngono kuwi ngono ya. Tok ngono ya. Kuwi penerangane ngono kuwi. Sayekti luwih perlu ing ngaranan pepuntuning laku kalakuan tumrap kang bangsaning batin suci nelan awas emut mring alaming rama maut ya. Tegese sak temene sing luwih penting kuwi kang sinebut kuwi besok ing akhire tindak lakune sing bakal duweni sangkutan kelawan batin kuwi penyuciane kanthi kawaspadan lan senantiasa maksude kulino kuwi eling kelawan alam kang maha agung ngono ya. Maknane ya kuwi alam kelanggengan ngono ya. Makane alam maut kuwi harfiahe duweni teges sakjerone wektu sing suwe kuwi carane disebut langgeng abadi ngono ya. Artine alam bako carane kang arepe ngono ya. Utawa alam akhir. Bako ki tegese alam akhir ngono ya. Lah besok sliramu kabeh bakal ngalami sing jenenge panguripan akhirat. Kuwi panguripane kelanjutane besok nalikane sliramu wis bali saka alam donya ngono ya. Kuwi jangkane luwih dawa tinimbang urip ning donya. Karena urip ning donya iki ora sepira paling banter kasarane 100 tahun wis pengpengan ngono ya. Makane kudu ngudi babagan sangkan parane mati. Dumugi kasampurnane mati ngono ya. Dadi kudu paham sinawane kene kuwi aja kurca carane ming grubyuk carane ora ngerti tegese, ora ngerti maksude ngono ya. Makane tegese suwung kuwi mau ndadekake disarine babagan ajaran spiritual luhur khususnya ning Jawa ngono ya. Karena suwung kuwi ya carane pangilmon sing paling jero nimbang uripan. Tambah cetha ngono ya. Cara basa Indonesiane ya mentransformasi diri pada tataran energi murni ngono ya. Untuk hidup berkelimpahan. Nah, kasarane ngono ya. Terus Jawane kuwi njaga sucining ati kelawan kemurnian. Kemudian basa Jawane apa? Tan keregatan ya. Tahu ya. Dadi kemurniane tan keregatan, tan owah kingsir. Wis ora kena pengaruh babagan apa wae. Dadi sing dideleng ki apa wae kang dialami kuwi sing dirasakake, sing dirasake ming Gustine. Dudu glegere utawa dohire ngono ya. Sedane kabur lambate awake ora karu-karuan. Aji ya padha awake ora genah kabeh saka jaman apa ae takbiran awake ora genah tekan sayane ngono ya. Kira-kira wis disekseni durung kelawan sing ngobahke sinyifat sing ndayani ngono ya. Wis durung ngaji
Kula niku kula pasrah Pak Eyang artine niku sedaya niku pun ginaris dadi kula tampi ngoten niku Eyang. Lah nek wis iso ditampa wis nemokake rasa sejati kelawan lahir lan batine. Dadine tegese iso mlebu ning penghayatan sing jenenge suwung ki mau lho ya. Nggih ya. Tambah cetha ngono ya. Iya. Setelah waktu kono wae gandeng kita wong loro ki lagi privat dilanjut kelawan meditasi dikire ngono ya. Iya. Nggih ya. Sing wae dilanjut besok babakan wedarane saku dumadi rahayu. Rahayu. Para menungso sing urip ning alam donya kabeh ana tata krama kabeh ana sing bau reksa aja gawe gara-gara yen pengen urip kaya aja gawe kanggo rugi tapi urip sempurna kudu iso ngomong rasa